Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh lur nenggon Serawung bareng Mas Ai. Lur, aku saiki nenggon Desa Pengkol, Dusun Pengkol, meneng ngarepe Pak Lurah iki. Iki enek kegiatan sing keren lur. Akeh enek penilaian tanaman obat-obatan keluarga, toga, enek tanaman-tanaman sayuran, tanaman apotek hidup, tanaman bunga, wis pokoknya komplit kabeh ini. Iki lagi ono penilaian ya dalam rangka apa iki? Peringatan Hari Ibu iki dinilai antar dusun iki Pak Lurah nih. Nah, iki Pak Lurah sing cek nom, Pak Lurah sing energik. Ya wis pokoke iki Pak Lurah iki jos tenan iki. Dulur iki time PKK ini wis kadek mau wis standby nunggu tim penilai saka pemerintah daerah karo kayak Ibu Camat yo enek mau. Lur iki takjak ya nonton apa wae sing ditanem apa meneh sing enek kene iki kira-kira apa sing masuk kriteria penilaian itu. Yuk kita nonton bareng-bareng yuk. Nah, iki para penilai wis mulai nonton karo menilai kira-kira tanamane subur, kira-kira tanamane komplit, apa perkembangane, apa kesuburane karo mestine masuk kriteria penilaian apa ora lah. Iki sing aku gak ngerti kriteria penilaiannya apa, mergo sing duwe kriteria kisi-kisi penilaian iki ya mestine para penilai ini. Ning aku mung seneng ndeleng iki seger, tanaman ijo royo-royo. Jadi nek ndelenge aja ndeleng duwite ijo, ndeleng tanaman ijo ini ya enak, ya seneng lur. Jadi aja mung motomu ijo ndeleng duit. Tapi nonton ijo iki lho, tandurane ijo. Ini luwih seger nang moto ya. Lur, iki enek kecipir lho, enek apa iki? Kecipir, enek sayur, enek bayam, pokoke komplit deh iki nek. Iki apa iki enek nih, kolam lele, terus iki kangkung, wis pokoke komplit. Nek arep nyayur mesti kene lur, nek wengi-wengi colongan. Nah, iki aja dicolong ya. Iki mung lagi penilaian jadi perkembangan tanaman ini urung selesai. Nah, nanti beberapa waktu meneh mestine akan arep ketok subur meneh. Dan iki programnya yo nggo mensukseskan stunting lur katanya. Stunting yang lagi digalakkan pemerintah iki salah satunya programnya ibu-ibu PKK melalui posyandu, para aktivis ibu-ibu PKK, hati PKK iki pokoknya wis jos tenan iki. Wes yuk nonton terus ya. Nah, sayuran ini seger tenan. Lur, yuk melu aku ngobrol takon iki sebenarnya kanggo apa sih iki tanduran ngene iki
tujuannya apa, terus programnya besok kanggo apa. Yuk ngobrol karo Ibu Ketua PKK. Selamat siang Bu, ini kita dari YouTube ingin mengetahui kegiatan ini sebenarnya dalam rangka apa dan tujuannya apa. Ya, ini dari program PKK sendiri dalam memperingati Hari Ibu itu mempunyai program seperti Pokja 3. Itu adalah programnya kebun, mengadakan lomba kebun hatinya PKK. Nah, itu antar dusun dan itu atas nama Posyandu. Jadi Posyandu itu mewakili dusun. Nah, di dusun Pengkol sendiri itu ada satu Posyandu untuk mewakili dusun Pengkol. Itu juga mengikuti lomba tersebut di kebun hatinya PKK yang isinya kebun tersebut adalah sayuran, buah-buahan, toga, dan bahkan ada hewan ternak. Toga itu singkatan dari apa? Dari tanaman keluarga. Nggih, itu seperti empon-empon. Nggih, ya, itu untuk kesehatan. Dari seluruh RT atau pilihan dari tim PKK? Timnya itu dari kader Posyandu. Iya. Posyandu sendiri kegiatannya apa sih? Posyandu banyak, itu seperti kayak misalkan penimbangan. Setiap bulannya itu ada jadwalnya, antara lain penimbangannya balita, lansia, dan ini baru-baru ini adalah remaja yang sudah digalakkan itu Posyandu untuk mengurangi stunting. Ya itu calon ya kan banyak kasusnya, makanya itu diadakan Posyandu remaja. Ini kedepannya tindak lanjutnya program ini akan diaplikasikan ke seluruh warga gitu. Iya, pastinya jangka panjangnya karena mengingat di dusun Pengkol khususnya itu anak-anak generasi muda ya, itu tidak mengenal yang namanya sayuran, tanamannya seperti apa. Yang mereka ketahui itu adalah makanan-makanan yang sudah modern ini, yang seperti junk food itu, burger, kebab dan lain-lainnya, tapi tidak mengetahui yang namanya sayur bening itu komposisinya apa saja, bentuknya seperti apa, pohonnya itu belum tahu. Ya, untuk mengenalkan mereka. Bukan yang memang sangat sekali untuk lihat ini ya. Iya. Semoga sukses untuk kegiatannya dan tentunya kita berharap menjadi. Iya, amin. Terima kasih Bu. Iya, sama-sama. Kuwi lur, programe tujuane wis ngerti to saiki. Jane dinggo memperingati Hari Ibu. Program iki ya dinggo pencegahan program sing lagi digalakkan ya iki program pencegahan stunting. Iki nek toga iki tanaman obat keluarga. Nek dhisik jenenge apotek hidup lur. Ngerti ra? Lah saiki generasi Z apa mudeng iki tanaman ini ora ngerti mesti ya. Mulane kuwi iki di sosialisasi nek tanaman ngene iki. Nek ngertine ora gur sayur asem, sayur apa iki jenenge gudeg, tapi komposisine iki apa wae ora ngerti to. Lah iki saiki jenise sing dienggo masak iki sayurane nek kene, nek lombok, nek terong, nek kabeh. Lagi nek pitik juga ya. Lur, pitik iki. Pitik hias iki ketoke. Nah, enek pitik saka India lur. Cahe-cahe. Anek pitik saka apa iki Arab iki jenenge Brahma. Pitik saka Arab. India baru Brahma kok India lur, bukan Arab. Iki enek pitik sing saka Poland, pitik Poland. Opo iki pitik Polane lur? Aku ngerti ku grup pitik iya, pitik Jawa karo pitik Bangkok. Pitik Pulau ora ngerti aku. Enek pitik kate ya ngerti aku. Lur iki nambahi pengetahuan to, tak jak ning kene sampean ora ngerti kabeh to. Enek pitik sing macam-macam to, pitik hias dilarang iki lur. Kowe tuku ora bakal iso ya duitmu, ora cukup duitmu. Kredit mesti tukumu. Lur iki mlaku-mlaku meneh ya. Yuk. Ndeleng terus ngantek rampung ya. Aja lali ya. Di-like, subscribe karo di-share ning kanca-kanca ben rame iki.
Wis ya Lur, ngono wae ya. Iki aku ngobrol karo Pak Lurah malah mike mati. Ya wis lah. Engko tak ngobrol meneh karo Pak Lurah nek siji wektu tak ngobrol dari hati ke hati. Terus iki tak kira cukup semene sik. Kegiatan ibu-ibu PKK wis kabeh rampung, penilaian wis rampung. Muga-muga wae iso dadi juara mewakili Kelurahan Pokok Kidul untuk maju ke tingkat yang lebih tinggi meneh. Harapane muga-muga rakyate juga sehat, rakyate bangkit, terus programe pencegahan stunting sukses, terus masing-masing omah ya wis duwe tanaman obat-obatan keluarga, tanaman keluarga sing isine sayuran, apotek hidup karo ketahanan pangan bisa tercukupi. Wis ngono sik, matur nuwun, matur thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu.